Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngapa? Asu meti kembang api. Dor. Aneh pretik. Pliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa? Tatin. Ya iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Tik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pindah, Mak. Duok ngono lho. Ah, kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok karindas tok tingil-tingil. Ayo, Bu. Iki ya mundhak ayo aduh. Lendange nganti kang serah lemah. Iya. Lendange kon ngenten iki lho, Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora dilok. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan ki etok ayu, dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya, Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam kok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngeriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Ya ora dereng kok Bu Prastiwi cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cicil wong cilaka aku nek. Ah iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh kae lho. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo, Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo. Ayo melu edan kowe lho. Lah aku dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah ongkung sing kuwi tok obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklek-jungklek kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek jungklek-jungklek maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani jungklek lho. Lho. Wani ta? Isih singset ta aku. Ha ta? Del. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kok. Dadul-dadul dising des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ayo, ya kudu nek Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, ya tak warai no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis. Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Kok Nek karo aku. Ya, mangga. Kayak lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Ane le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit ku dadak dinggo ning kene-kene iki barang ki ngopo? Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Piye iki? Apa ora oleh. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Iten ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kok. Arep kepake. Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni,
mandek sik pipis ora ana mandek-mandekan aku. Tak uyuh ke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah wong kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngapa? Aduh, asu meti kembang api. Dor. Aneh pretik. Ora. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. Sunek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok. Yo, mangga. Pak Bambang. Jek, sampun. Lah piye? Arep meneh, Pak Bambang meneh. Ora wis ndameng dinyek. Mau didombong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok baguse ngono. Kene. Ben nang wae ora apa-apa ya. Tenan. Wis sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Wo. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul upahe lagi 800 karo tengah yuta. Ya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Nganti tak ngaus seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae perek-perek. Ku ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan niku Mbak Yu kula dadi wis ben sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki terus ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak iya sesuk nek pas turu tak rute karo kursi no. Iya. Arep tak taleni nggawa kursi bis kae dadi nek kancane do mandeg madang dhek. Ayo Pras madang. Modar. Ayo terus ke dhisik critane engko ndak mandeg dalan jam 1 kurang. Iya, Ger.